Açık yani. Cinta. Jong. Cierto, ¿ya? Apa bos? Cacing. Iya tapi kini mau gak gelem kok. Kono gelem apa? Kamen tepi tau bisa. Bunuh kemain pelet. Pelet. Ambil anak pelet ada ini. Bilanya berapa? Apa nopo? Cacing. Burung laut. Pano mo tao po eh. Pano diteter po sa tapag mo. Panasin na yung minus pa. Marimangan panasin mo.
kata kowe lali aku ngomong apa ya nanti jahe tinggal aja deh ya, kata kerja aja ya iya penting mati deh ya penting jadi kira pancing kok ngaku aja ya menik ya menik, gak kerja aku seneng gelosa mancing terus sih ayo coba, malah pancar ya dipendek aja ya iya kayak aku ini lu awet aja ya awet rai ini awet rai ini berdiri mancing ya kali oleh kepo bae ya iya kenapa nang ke pasane bawel paten tok. Bawel karo paten. Heeh. Bawale tapi sing paling akeh bawale. Bawale sing iki saiki. Ada kowe sing ana rokok paten cepet. Bawale lele iki ta. Kowe ada cedine iki. Nang kono nggone lele nang kono iku. Slamet iku nang kono lek akeh wan. Lele gonda-gonda lae manjang kene. Nang kono ngene lele. Ya. Ngindah kamera. Hah?